Pondok Pesantren Giri Kusumo sedaya mawon, hafizanallah wa iyyakum asma'in, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, Allah masih paring kesempatan datang kita sedaya saged sesarengan kempal nderekaken kersanipun pengasuh para ustaz Pondok Pesantren Giri Kusumo menika ingkang kaleres saat menika ngawontenaken napa nggih wisuda utawi tasyakuran lah bahasa gampilipun atas keberhasilanipun para ustaz ustazah anggenipun melaksanakan kegiatan belajar mengajar wonten ing pondok pesantren menika. Tentu ingkang paling utami kula panjenengan sedaya rawuh wonten majelis mubarak menika maringi doa restu dhateng para santri-santri khususipun, mugi-mugi ilmu ingkang sampun dipun tampi saking para bapak guru, ibu guru dados ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang berkah saha para santri-santri dados santri ingkang sholih sholihah ingkang gesangipun sangat memberikan manfaat dhateng tiyang sanes, dhateng lingkungan, dhateng masyarakatipun, dhateng agamanipun. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, wonten ing saat menika tentu ingkang paling bersyukur, paling bingah inggih para wali-wali murid ingkang putra putrinipun sampun ngayahi, sampun melaksanakan kegiatan belajar wonten ing pondok pesantren menika. Menika ngangge istilahipun piyambak-piyambak bilih menawi umumipun haflah diniyah menika manggenipun wonten wulan Syaban. Tapi kalau kula tanglet sembahyai niki wisuda utawi napa nggih syukuran dalam rangka keberhasilan para guru, para murid anggenipun ngawontenaken kegiatan belajar mengajar dipun dumawahaken wonten ing niki wulan Abid menjelang wulan Dzulhijjah. Kula pinten niku namung menyesuaikan kewontenan mawon. Ingkang penting inggih kala wau para putra-putra santri saged nampi piwulangipun bapak guru, saged dados putra-putri ingkang manfaat, ilmu ingkang dipun tampi samangkin saged ngemong awake dhewe-dhewe. Sebab menawi santri masih di pondok pesantren menika tentu masih dalam pengawasan pengasuh, dalam pengawasan bapak guru, ibu guru. Tapi bilih sampun paripurna, sampun wangsul utawi wonten pundi panggenan menika kedah sampun saged ngawasi awake dhewe-dhewe, ngemong awake dhewe-dhewe. Mawi ilmu ingkang dipun tampi saking pondok pesantren saking Giri Kusumo menika. Lan perlu dipun mangertosi bilih nama Giri Kusumo, pesantren Giri Kusumo itu selalu melekat kepada santri-santri dimanapun mereka berada, apapun yang mereka lakukan. Niku mangkin ketemu arep ana pitakon, iki wong ndi, iki anake sapa, iki biyen belajar ning ndi, mesti. Misalnya ana apa-apa sing ora apik nggih niku selalu terjadi. Ana apa-apa sing apik niku menjadi satu kelaziman. Mila kula pesan dateng para santri-santri, jagalah dirimu baik-baik, sesuaikan, amalkan ilmu yang sampun paringaken dhateng para bapak guru. Nembe mawon kula wau dalam urip kula ngaos Ihya Ulumuddin pinanggih panjenenganipun Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Panjenenganipun dawuh, "Man lam yasun nafsahu lam yanfa ilmuhu." Sapa wong sing ora bisa ngreksa awake, ilmune ora bakalan manfaat. Menika saestu makalah saking Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Mila kita harus bisa menjaga diri kita, harus bisa ngemong diri kita, menempatkan diri kita sesuai kalian, ya, kalian siapa kita, sesuai kalian awak diri santri. Mudah kita bisa dijaga dengan sebaik-baiknya. Insya Allah tadi mekaten ilmu berarti saged pinaringan manfaat. Kejawi ingkang remen para wali murid saat menika, tentu pengasuh para guru diremen. Sebab kula wau bincang-bincang karo murid, awake dhewe wis tuwa ngene iki hiburane apa? Kula pikir-pikir hiburan kiai sing wis tuwa ngene iki niku nek pikiran kula kepengin pada satu saat mangkin dipun timbali dening Allah, pertama bisa meninggalkan lahan atau lokasi, setane iso bangun kanggo kegiatan belajar mengajar para santri-santri ke depan. Bilih sampun sowan wonten ngersanipun Allah, rasane dadi kiai itu kepengin iso ninggali para santri-santrine gedung, sarana prasarana pendidikan, ben iku santri-santri sing neruske ora usah kangelan. Ping pindho, hiburane kiai niku nek ora santrine sregep-sregep, mempeng-mempeng. Yuh, sregep mempeng ditambah meneh kanthi akhlakul karimah. Rasane ati niku marem banget. Kira-kira nek santrine do ngono, sregep mempeng akhlakul karimah, kiai ini kira-kira ya awet uripe, ora cepet mati. Mula santri nek kepengin Mbah Yai ini awet uripe, panjang umure, kudu disenengno atine. Disenengno atine nganggo melaksanakan menapa ingkang dipun ngendikaken, menapa ingkang dipun wasiataken. Paling susah jadi pengasuh, jadi kiai kene ora santri niku bener-bener sakarepe dhewe. Sekalipun pasti dibela karena santri. Tetapi di balik itu mesti ada hati yang sedih, susah, prihatin. Kula nampi napa menika wasiat saking Mbah Khudori Tegalrejo. Ya sebenarnya dadi kiai aja lali ndongakake santrimu. Nyuwun marang Gusti Allah, muga santrimu dadi santri sing apik, alim, tapi berakhlakul karimah. Aja pisan-pisan kok tinggalno. Sehingga insyaallah ngantos sakniki setiap kula bakda salat mesti kula ndonga kangge santri-santri niki, wasiatipun Mbah Kiai Kundori. Nomor 3 niku hiburan kiai pengasuh niku nek perlu napa menika para pembantu-pembantu, para pembantu-pembantu kiai niku rukun, guyub, saekep saekok royo, nderekaken melaksanakan apa yang menjadi perintah kiai dengan baik, dengan kebersamaan. Niku rasanya ayem, Mbak. Kula raosaken sekian ada lembaga-lembaga pendidikan itu nek krungu ana cekcok sithik niku rasane sedih. Nah, niku sing njagake cepet tuwa ngene. Kemudian nomor 4 niki rada rahasia. Nomor 4 kuburane kiai niku rada rahasia. Kira rahasia ya ora usah dikandakno. Hadirin rahimakumullah. Menawi pendidikan pesantren menika lazimipun praktis menika adalah mengkaji ilmu-ilmu yang rumiyin menika dipun tilaraken Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selain itu tidak ada. Ini kalau pendidikan pesantren diniyah terutama. Kanjeng Nabi sedo lam yuritsu dirhaman wala dinaran walakin warrasu ilman faman akhadahu akhadha bihadzin wafirin. Al ulama warasatul anbiya wal anbiya lam yuritsu dinaran wala dirhaman walakin warathu ilman faman akhadahu akhadha bihadzin wafirin. Para ulama, para nabi niku para ulama niku warisanipun, niku pewarisipun para nabi. Nabi sedo mboten ninggalno duit, mboten ninggalno bondo. Bahkan nabi kita sedo menika duwe utang. Klambi kering dipun gadhekaken dhateng tiyang Yahudi. Mboten nilaraken napa-napa. Tetapi nilaraken ilmu. Mila sapa wong sing gelem mundhut ilmune Kanjeng Nabi, yaitu berarti pewarisipun Kanjeng Nabi. Semakin banyak yang diambil, itu berarti bagian ini semakin kathah. Niku kalau pesantren diniyah, kalau pesantren salafiyah seperti itu. Mula nggih arep dimengerti oleh para wali murid. Jangan harap anak ini pulang membawa kekayaan materi sembing iso dadi wong sugih. Sebab modale mboten modal duit. Modale sing diwarisi mboten warisan piye carane nyoleh duit, tapi piye carane hubungannya dateng Allah Subhanahu wa taala, hal-hal yang berkaitan kalian syariah. Nika para sedherek. Ugi wonten dawuh saking Kanjeng Nabi menawi boten lepat dengan diriwayataken Imam Baihaqi. Kula panjenengan sedaya dikon enggal-enggal harap segera mengambil ilmu sebelum ilmu itu hilang. Lajeng Kanjeng Nabi dipun tangkleti sahabat. Dos pundi icalipun ilmu menika, Kanjeng Nabi? Jawabipun Kanjeng Nabi, ilange ilmu itu sedane wong-wong sing alim. Sedane wong alim itu pertanda akan hilangnya ilmu. Padahal al ulama surujul ummah. Ulama itu minangka dadi lampune umat. Kalau ulama itu meninggal, itu berarti lampu-lampu itu padam. Kalau lampu-lampu ini padam, tidak ada yang meneruskan. Ya dunia itu berarti petang. Peteng dalam arti batine masyarakat ini peteng. Peteng ora ngerti aturan-aturan pun Gusti Allah. Mila bisa juga Semarang itu padang, Mranggen padang, Demak padang nganggo listrik. Tapi hati ini pun do peteng, hakikat ini saged ugi ora ngerti hukum-hukum Allah, aturan-aturan Allah, karena sudah tidak ada ulama. Maka bersyukurlah bahwa di sini alhamdulillah di Mugeng juga masih ada pesantren yang khusus mengkaji ilmu-ilmu pun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini berupa ilmu agama. Kita doakan, kita support anak-anak niki sampeyan saestu saged dados pewarisipun para ulama, para nabi. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Kula niki wis ora kaya biyen. Mun mboten kados biyen. Nek biyen niku dalil-dalil, fatwa-fatwa, wasiat-wasiat iki do kelingan. Ternyata semakin tua niku nggih banyak yang lupa. Kathah ingkang kesupen. Mila terus wong niku semakin tua mboten enten kok semakin sehat, semakin cerdas niku mboten wonten. Sekarang boleh tidak boleh harus kami akui. Dan mungkin dirasakan ugi oleh para sepuh-sepuh. Mulane ana tembung ngaji pada waktu tua iku kaya nulis ning gone. Jadi begitu sudah didengar, besok hilang lagi, besok hilang lagi. Niku pancen leres, Pak. Bahkan ilmu yang sekarang ini masih saya ingat, itu yang saya pelajari sejak keluar itu alit, masih seperti anak-anak. 40 tahun ke atas ilmu yang saya pelajari itu semua hilang kabeh. Tapi yang masih utuh, yang masih melekat niku justru ilmu-ilmu ketika kita pelajari masih alit-alit ngeten iki. Kula jek eling wasiat-wasiat nalikane jek sing diparingake, sing kula tampi jek nalikane tasih alit. Nek wasiat-wasiat wis tuwa-tuwa umur 50 dikandani, biyen dikandani wong tuwa umur 45 kandhane niku saiki wis ilang blas-blas. Ngaji nggih ngoten, Pak. Nek mboten enten kitabe ngoten niku mboten saged ngomong. Bahkan wis kelira-keliru, kadang-kadang harokate keliru niku mula kula nyuwun sangat dipun maklumi sangat. Kula wau matur kalih Mbah Munib, berarti awak itu iki wayahe pindah haluan. Ya, biyen iki urusan-urusan tetek bengek, urusan politik, urusan macam-macam cek diurusi. Saiki kaya-kaya wis wayahe awake dhewe niku ganti mongso, ganti coro, ganti haluan. Mikire wis mikir piye persiapan, mempersiapkan diri untuk suatu saat nanti kalau Allah Subhanahu wa taala yang sakit. Namun ngaten mawon, Mas. Bila kula pesen dhateng santri-santri, selagi masih usia muda seperti ini, ya Allah, usia yang sangat istimewa, usia yang sangat mahal. Jangan sampai disia-siakan. Jangan sampai dibiarkan berlalu tanpa ada manfaat itu. Sebab umur sing wis kelewat iki ora bakalan bali maneh. Ora bakal iso bali maneh. Kapan wis kelewat ya wis kelewat. Tetapi usia-usia itu manakala kita isi dengan hal-hal yang bermanfaat, itu juga sangat istimewa hasilnya dan tidak ada bandingannya. Tetapi nyatanya, ya kondisi sekarang ini sepertinya selalu menggoda kita, memaksa kita bahkan untuk kita ngelirwakno waktu-waktu kita yang sangat penting. Padahal benjang ini anak-anak ini akan ditagih. Santri-santri ini akan ditagih oleh zamannya sendiri. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Hari-hari itu akan menampakkan kebodohanmu dan hari-hari itu akan menagih kepada kamu, "Endi sangune? Aku tuwa ngene iki kok sangune apa?" Itu nanti kalau sudah tua seperti yang kami rasakan semuanya. Bapak Ibu sekalian, sekalipun pun sepuh masih punya kesempatan untuk menebus kesalahan-kesalahan dulu pada waktu masih muda yang banyak menyia-nyiakan waktu. Lewat apa? Lewat anak-anak kita. Mari anggaplah anak-anak kita itu anak yang akan menebus kesalahan kita, kekeliruan kita. Dulu yang kita tidak bisa, sekarang yang kita tidak bisa, anak kita harus bisa. Biyen aku iso, saiki aku ora bakalan bisa maca Taqrib. Upayakan. Harus anak saya harus bisa untuk menebus kebodohan saya sekarang ini tidak bisa membaca Taqrib seperti itu. Harus disemangati di dalam mendidik anak-anak supados menapa nggih, supados ada sambung batiniah antara murid dan tiang-tiang sepuh. Dan yang menjadi repot lagi, kula emut dengan Imam Ghazali, anak Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Dene kowe iku mikir perkara-perkara sing ora penting kok mlebu atimu. Iki kok perkara-perkara sing penting iki ora bakal bisa mlebu ning ati. Dadi nek perkara sing teng klutik cilik-cilik kabeh dilebokke ning nggon akal, dilebokke ning nggon ati. Iki kok brayan perkara sing gedhe, sing penting ora bakalan bisa mlebu ning nggon ati. Nah, ini tantangan anak-anak kita, godaan anak-anak kita. Cobalah rasakan, anak-anak kita membawa HP. Kemudian sehari-harinya membuka HP, aplikasi apa, berita apa, berita apa. Ini kan janjane durung penting bagi anak-anak itu, sekedar tahu mawon. Tapi kalau ini sering-sering, maka yang penting-penting seperti pelajaran-pelajaran di pesantren ini dari guru-guru itu sulit masuk di dalam. Mulanya Imam Ghazali, Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menggambarkan di mana menika kaya kebun. Kapan dibiarkan saja tidak dirawat, maka akan tumbuh tanaman-tanaman yang liar yang tidak ada manfaatnya. Bahkan akan menyakiti. Tetapi kalau dirawat, ditanami dengan tanaman-tanaman yang bagus, yang manfaat, yang berkah, insya Allah akan tumbuh subur ilmu kita di dalam hati. Sami kalian pelajaranipun yang sepuh-sepuh. Pelajaranipun yang sepuh-sepuh. Ketika kita zikir kepada Allah, ketika kita munajat kepada Allah, sebenarnya asraril ilahiyah ini sudah akan masuk di dalam hati kita. Tetapi ketika melihat bahwa di dalam hati kita itu sudah penuh isi, maka asrarul ilahiyah itu tidak jadi mlebu. Jadi ini terus mental meneh lungo. Ini yang kita rasakan. Mestinya kudune seperti kita yang sepuh yang sudah membiasakan zikir, baca Quran, tafakur, ini pas wayahe kudune itu sir-siripun Allah Subhanahu wa Taala. Tapi kenapa sir itu tidak pernah kita mengerti, tidak pernah kita dapatkan? Ya karena ketika masuk di dalam hati, rasanya sir itu sudah tidak punya tempat, sudah dipenuhi dengan hal-hal yang tidak penting, ngurusi ini dan itu pasti. Mula dawuh salajengipun menika dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, kowe aja pisan-pisan nganggep kendo peparingi Gusti Allah. Kok ora tekan-tekan? Aku wis mujahadah, wis riyadhah, kok ora teko-teko. Barangkali di situ ada jalan yang keliru. Aja kok anggap kendu, anggepen sing kendu kuwi kowe nggonmu madhep maring Gusti Allah. Jadi orang sing kendu itu bukan peparingnya Allah, yang telat itu bukan peparingnya Allah yang diberikan kepada kita. Tapi yang telat itu kita menghadap kepada Allah. Nah, niku fatwanipun Syekh Ibnu Athaillah. Subhanallah. Banyak hal yang kita ungkapkan, yang kita pelajari. Dulu kita tidak merasakan, tidak pernah merasakan di mana kesalahan kita. Bahasane wis tuwa niku ngerti kabeh. Oh iya, aku anane ngene iki mergo ngene, anane ngene mergo ngene. Terus akan terungkap. Tapi saya ketika sudah terungkap, ketika sudah sadar, kok wis tuwa kados kula ngeten iki. Sehingga untuk membenahi niku, wah, rasanya waktu niku mboten cukup ya, tentu illa bi fadlillah, ya illa bi karomatillah, tentu seperti itu. Hadirin rahimakumullah, hadani Allah wa iyyakum ajmain. Nggih, napa menika pesen-pesen, pesen mawon iki datang para sesepuh, sekaligus kula pesen kalih ngiras-ngiras, pesen kalih awak kula piyambak. Rumiyin kula nate matur bahwa sebenarnya tentang hal-hal yang berkaitan dengan masalah ini salah atau ini benar, ini hak atau ini batil, niku relatif kita sampun banyak yang mengerti. Karena nopo ya? Karena alhamdulillah kita ini dijadikan oleh Allah sebagai hamba yang ahli ta'lim wa ta'allum, hamba yang membiasakan belajar atau mengajar, sehingga Bapak kemarin lupa, hari ini bisa diingatkan lagi, kemarin lupa bisa diingatkan lagi. Jadi artinya bagi kita, baik secara naluri maupun menurut ajaran yang kita pelajari, kita sudah tidak lagi meragukan itu sing salah, itu sing bener, itu sing hak, itu sing batil. Yang justru kita khawatirkan adalah manakala nafsu itu bisa mengalahkan kita. Ini sing dadi perkara. Wong iku ngerti barang iki haram, barang iki salah. Tapi kalau didorong oleh nafsu, maka haram dan salah itu sudah tidak lagi kelihatan. Dia akan lakukan itu karena dorongan dari nafsu. Mula yang terpenting bagi kita yang sudah sepuh-sepuh ini, bagaimana ngengon nafsu ini supaya jangan sampai kita dikalahkan. Dikalahkan ya, andai kata kalahnya itu dikit-dikit, no problem, tidak masalah. Tapi kalau kalah total, ini yang berbahaya. Orang-orang yang sekarang melakukan kesalahan, pelanggaran yang besar, bukan berarti tidak mengerti kalau itu sebuah pelanggaran, kalau itu haram, kalau itu salah. Dia mengerti, tapi karena terdorong oleh nafsunya, sehingga dia lakukan itu. Kalau orang itu sudah kalah dengan nafsunya, maka tidak akan ada bedanya antara orang bodoh dan orang alim. Ini kita diingatkan oleh Syekh Athaillah. Mula saatnya sekarang ini gawean kita yang utama adalah bagaimana menata nafsu, mengawasi nafsu, mencurigai nafsu, jangan sampai membuat kita lupa. Nah, ada semakaten niku para. Soal kita hubungan pada Allah mawon, itu pun yang menghalang itu juga nafsu. Karena laula mayadinun nafsi, tidak ada istilah ma tahaqqaqa sairus sairin. Kalau tidak ada medan nafsu, maka tidak ada istilah kita suluk, istilah kita berjalan menuju kepada Allah. Tidak ada istilah itu. Karena Allah sudah lebih dulu dekat kepada kita. Bahkan aqrabu min hablil warid. Tapi kenapa rasanya Gusti Allah itu jauh dari kita? Itu ya sekali lagi adalah medan nafsu yang ada pada diri kita. Nyuwun sewu, nek ngomong bisa tuwek mangke kaya ampok mangke kula. Memang kula niku sampun terpojokkan untuk mikir-mikir seperti itu. Nah, mila monggo para sedherek, kita jaga diri kita, kita jaga, kita awasi betul-betul nafsu kita. Bahkan ten rika dipun ada dua hal, semua baik, kita disuruh memilih. Pilihlah yang sekiranya nafsu itu berat. Sing nafsu ku ngerasa abot iku pilih, aja sing nafsu malah sing nafsu itu senang, senajan padha-padha apik. Sing nafsu ora senang itu tinggalkan. Kita pilih yang nafsu itu merasakan berat kita melakukan. Hadirin rahimakumullah, pada bulan puasa kemarin kula niku ngaos Nashoihul Ibad. Salah satu di antara makalah yang ada di situ sekarang masih melekat dan tidak bisa kita lupakan. Ada sebagian ulama yang mengatakan bahwa kita semuanya besok akan didatangi oleh empat perampok, oleh empat pemaksa. Boleh tidak boleh, mau tidak mau, empat perampok arba'u nahabat akan datang pada kita. Pertama adalah perampok pertama yang akan mengambil hak kita yang paling kita senangi, paling kita iman-iman. Itu adalah malaikat Izrail alaihissalam. Kalau malaikat Izrail itu sudah datang, pasti malaikat Izrail itu akan mengambil nyawa kita. Boten enten malaikat Izrail teko arep silaturahim niku mboten enten. Pasti akan mengambil. Kecuali datangnya malaikat Izrail kepada Nabi Idris alaihissalam yang tadi pagi saya baca Quran. Wadhkur fil kitabi Idris rafa'nahu makanan aliyah. Saya teliti ini kok bisa rafa'nahu makanan aliyah, itu apa alasannya? Nabi Idris ini dipun ceritakan pada waktunya amal beliau seorang itu sami kalian ngamali ahli ibadah sok kabeh. Tiyang niku nek lapor niku Gusti Allah, bobote niku masih abot bobote Nabi Idris dhewean dibandingno karo amale wong sing padha amal. Sampai-sampai malaikat Izrail itu kepengen petuk silaturahim kali Nabi Idris, matur kali Gusti Allah, "Kepareng Gusti, kula badhe pinanggih kawula panjenengan Idris alaihissalam." "Iya, petuk petuk anu." Gusti Allah mboten pangket apa alasannya. Sampai kepada Nabi Idris, beliau 3 hari di rumahnya Nabi Idris. Nabi Idris niku setiap hari niku poso. Jadi torekohe Nabi Idris niku terus poso, terus terus ya. Beda karo torekohe Nabi Dawud, sedina poso, sedina mboten, sedina poso. Tapi kalau Nabi Idris niku torekohe poso terus. Abadal abadi selama beliau itu hidup. Milo sampai malaikat Izrail niku kepengin wonge kaya apa. Saben-saben wayahe buka, malaikat Izrail sing mendo-mendo dadi menungso niku jak buka mboten turun. Sampai 3 hari. Akhirnya curiga Nabi Idris. "Janjane sampean niku sinten? Kok 3 dino betah gak mangan?" Lajeng dipun terangaken, "Kula niku malaikat Izrail alaihissalam, kula pinanggih jenengan sampun nyuwun izin kalian Gusti Allah." Wah, Nabi Idris niku ngeten, "Keleresan, keleresan jenengan mriki kula enten butuh sangat kalian jenengan." "Butuh nopo, Nabi Idris?" "Kula kepengin ngrasake larane mati, susah mati kados nopo." Tapi malaikat Izrail kan mboten wantun. Karena mencabut nyawa itu harus seizin Allah Subhanahu wa taala. Maka izin pada Allah, "Niki dos pundi, Gusti, kawula jenengan Idris niku kok nyuwun dipun cabut nyawane?" Ya wis cabutan sedelok wae, tapi engko belekno meneh ya. Lah, sing dipun cabut saestu ya Gusti Allah. Ane kalian malaikat tidak dibalekno maneh. Lajeng Nabi Idris ngaten. Aku kepengin weruh langit iki kaya apa, swarga kaya apa, neraka iki kaya apa. Mbak, kula dijak dolan-dolan mriku. Saestu. Dipun jak saestu kalian malaikat Izrail. Tekan langit ya lho, aku, Mbak, diduduhi neraka kaya apa to neraka niku. Wah, kok ngeri banget. Lajeng dilebetke ten neraka. Matur kalian malaikat Malik sing jaga neraka niku. Niki nyuwun jenengan bukaaken pintu neraka niku badhe semerep neraka kawulanipun Gusti Allah ingkang saleh. Buka, semerep, mlebet, mlebet sekedap ngoten medal malih. Mboten sakit. Mboten kraos sakit, mboten kraos panas. Keranten ternyata geni neraka niku digawa dewi saking donya. Nek mboten duwe dosa nggih mlebu neraka, tapi ora panas. Lajeng Nabi Idris nerasaken penyuwun lah ngiras-ngiras lah, mosok nek weruh neraka urung weruh swarga. Ih, kula kepengin mlebu swarga, ndelok swarga kados napa. Diterke kalih malaikat Izrail mlebu swarga. Begitu mlebu swarga mboten purun medal. Bahkan ceritanya ten riku digeret kalian malaikat Israel gondelan wit-witan swarga. Mboten saged malaikat Israel nguculi Nabi Idris medal saking swarga. Akhirnya malaikat Israel golek juru hakim, iki piye? Didatangkan malaikat, ditangkleti alasannya mau napa menika, napa kok Nabi Idris ora gelem mlebu, ora gelem metu saka swarga? Jawab Nabi Idris, jenengan sampun ngertos ngendikane Gusti Allah nek sedaya tiyang niku badhe pejah. Kula sampun pejah. Kula sampun pernah mati. Ping kalih, sedaya tiyang niku mangkin badhe lewat neraka. Wa ma minkum illa wariduha. Mesti badhe mlebet neraka. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Pasti kula sampun mati, kula sampun mlebu neraka. Dawuhipun Gusti Allah, wong iku kapan wis mlebu swarga ora bakalan metu maneh. Enten ayate, kula lali mawon. Wong niku nek mlebu swarga ora bakalan bisa dientokne maneh dening Gusti Allah, khalidina fiha. Akhiripun malaikat kalah kok sedherek. Anggen pun nek ngaten matur karo Gusti Allah, wis ben, wis ben. Mula ana cerita nabi sing ijik urip awit tekan saiki niku papat. Sing loro ning swarga inggih menika Nabi Isa alaihissalam kalian Nabi Idris alaihissalam. Ingkang kaping kalih Nabi Khadir ingkang dipun tugasi jaga laut, lajeng Nabi Ilyas ingkang dipun tugasi jaga daratan. Tapi saiki arep ketemu Nabi Khadir wis kangelan ning pinggir laut, sebab pinggir laut wis tercemar saniki. Kathah kotoran-kotoran, ora trimo kotoran sampah tapi kotoran maknawi, maksiat-maksiat sampun kathah. Wong-wong sing do nang pucuk gunung arep mucuk, arep memuncak ya ora bakalan ketemu Nabi Ilyas. Gununge wis digawe maksiat kabeh. Dari empat malaikat ini dalam keterangan tafsir Sawi. Lah, Izrail itu nanti akan datang pada kita dan memaksa apa yang kita miliki, apa yang kita eman-eman. Nggih menika mboten sanes nyawa kita piyambak. Yang selama ini kita awake dhewe lara diobatke, ngene sithik khawatir nek mati, ngene sithik khawatir nek ana kecelakaan, sak pinunggalane. Niku tiba-tiba dengan enaknya akan diambil oleh malaikat Izrail. Dan ketika itu pun mboten usah mikir-mikir, kapan itu wis tugas Allah. Sing kere, sing sugih, sing pangkat, sing rakyat, sopo baik, kalau sudah ada titah dari Allah pasti diambil oleh beliau. Senajan ketoke sedang waras brigas dari sampean ora loro pasti. Oke. Okay. Apa njur nek kula sampean kabeh niku alumni corona njur bakal ora mati mergo wis ana corona, wis kelewat ngoten? Mboten, niku namung sebab mawon. Ta'addadatil asbab wal mautu wahid. Sebab-sebab mati niku pirang-pirang, tapi mati nggih siji. Ana cerita tiyang sugih lara digawa ning Singapura krana duwite akeh, goleke rumah sakit sing istimewa, dokter spesialis yang betul-betul ahli itu. Sementara ana wong ora duwe, kadang ora duwe apa meneh rumah sakit, tuku obat mung kangelan. Ning omah dikeriki karo bojone, diutang-utangke tukono Bodrex. Niku sing ning Singapura niku mati, sing dikeriki malah urip proses. Ya karena memang Izrail belum ada titah dari Allah untuk mencabut itu. Nah, bisa kita bayangkan, subhanallah. Sama nanti para bapak, para ibu bayangke engko nek ana Izrail teko, nanti bayangke sampean. Piye ya arep turu niku mbek tangane kok ngene bathuk. Yang kok ujug-ujug nek Izrail engko teko iki aku piye? Aku arep ngomong apa engko terus batinku iki piye piye? Coba sampean sekarang berpikir seperti itu. Karena memang positif sekali kalau kita mau selalu ingat pada kematian itu. Nggih. Nang mangke akan kecekel para sedherek, akan ketemu. Mbok menawa ketemune padha kalih ketemu kula. Pasti pada saat itu kita akan sedih. Akan sangat prihatin, akan sangat kalut kalau ada Izrail datang. Mula pengumuman, sapa sing lara ning jero kamar, lawange ditutup, kok ana wong loro teko nganggo pakaian putih, brayan Izrail niku para sedherek. Mula hati-hati. Jadi ini gambaran kalau itu nanti Israel betul datang, kita mau apa? Ya, kula piyambak ngrasake mesti sedih. Kenapa saya sedih? Ternyata sumber dari kesedihan itu adalah hal-hal yang kita senangi selama ini. Sing awake dhewe seneng niku lah sing marakno sedih. Ketika Izrail datang akan mencabut kita, pasti kita akan ingat apa yang kita senangi sekarang ini. Wong sing seneng karo bojone nemen-nemen pasti DR kilingan, lan kok bojoku kok piye Izrail, kok wis nyabut nyawaku. Sing seneng karo anake, apa meneh sing tes tuku sawah, entes tuku mobil sing anyar, terus gawe bedong sing gedhi, mesti pikirane, lah kok piye omahku piye? Anak-anakku cek cilik-cilik iki piye? Saman pengen tunggu mawon mangke kata-kata ini. Jadi yang membuat kita sedih adalah sesuatu yang kita senangi. Mulane jangan banyak senang dengan persoalan duniawi ini. Potensi sedih kita akan sangat-sangat besar nanti. Bapak-bapak tindak dalu, ibu teng griya jam 11 durung teko. Dereng rawuh jenengan, ibu ora iso sare. Wira-wiri ning ngarep lawang, dimiskol gak ana sambung-sambung. Iki bapak iki lagi ana apa kok ora diangkat handphone, direwangi ora iso turu. Sebab napa? Sebab bojo sampean seneng kali sampean. Ya jal ora seneng ngoten pripun? Mbak gali karepmu ora gali karepmu. Nah ini, jadi ternyata sumber kesedihan itu adalah hal-hal yang semula kita cintai, yang kita senangi. Demikian juga manakala tentu niki kita banyak yang senang, yang kita senangi. Tentu kalau kita akan mati itu sangat berat rasanya, sangat sedih rasanya ketika akan meninggalkan niku sedoyo. Mula mari kita belajar dikurangi. Ada waktu-waktu tertentu untuk konsentrasi suhul kepada Allah Subhanahu wa taala, khalwah untuk kepada Allah. Supaya yang kena Izrail teko begitu teko wis mapan, ati iki wis mapan. Oh iya wis, aku siap wis. Ambillah nyawa saya. Subhanallah. Itu perampok yang pertama yang pasti akan datang memaksa mengambil nyawa kita yang kita cintai ini. Yang kedua, Let seminggu awake dhewe niku mati, mesti dikubur ning kuburan itu akan datang ulat-ulat kecil yang akan menggerogoti daging-daging kita. Nauzubillah min dzalik. Zaman lah, ora percaya. Ngono ana wong wis mati 10 dina mang buka. Wah, ini ulat-ulat kecil yang menggerogoti. Konon di dalam kitab diterangkan bahwa yang pertama kali disasar adalah mata kita, bola mata ini. Karena ini yang akan busuk pertama kali di antara sekian tubuh kita. Ya Allah, kula gambarke, subhanallah, ya Allah Gusti. Terus pundi, Gusti? Tapi itu sudah bukan milik kita. Milik kita hanya amal pada waktu itu. Ya, kita bisa gambarkan. Semakin awak kita niku gemuk, wah, mesti ulere semakin seneng, nggih mboten, Mas? Tapi nek sing kados kula ora pati seneng, mati gering. Nggih. Nggih. Niku ulat-ulat kecil itu. Kita sudah nggak bisa apa-apa. Yang ketiga sama kaget, Pak. Kaget sama yang ketiga ini. Siapa yang akan merampok hak kita? Yang akan merampok adalah ahli waris kita. Allahu Akbar. Kita ini sering keliru berpikir. Milik kita itu yang mana, hak kita itu yang mana. Kita salah. Ternyata yang kita anggap itu adalah hak kita. Rumah yang mewah, tanah yang kita sertifikatkan itu bukan milik kita, tapi milik ahli waris kita. Yang milik kita itu mana? Ya, yang kita serahkan untuk sabilillah, entah dibuat apa di situ. Namun niku tok sing milik kita. Ketika kita masuk kuburan, di sana akan ditanya oleh malaikat, "Kowe rene nggawa apa?" Sementara sing ditinggal ning omah, anak putu takon, bojo takon, "Bapakmu ki ninggalke apa?" Nggih mboten, Mas? Pak iki mati ki ninggalke apa? Sementara sing ning kuburan malaikat takon, "Kowe rene nggawa apa?" Sama akan jawab yang mana? Akan jawab yang mana? Ya, kalau saya akan jawab, saya bawa ini dan itu. Dan macam-macam, macam-macam saya bawa. Karena ada yang mengatakan bahwa al-qabru sundukul amal. Kuburan itu merupakan peti amal kita. Peti amal kita nanti di kuburan. Kalau isinya banyak, ya nanti kubur itu akan bisa kita bangun seperti istana. Tapi kalau isinya kecil sedikit, punya uang 1 triliun isinya cuma 100 juta sing kok kene kuburan, ya nanti rumahnya ya kecil. Padahal kuburan mbek ambane kuburan nggak bisa digambarkan dengan amal yang ada di dalam peti itu. Bahkan Syekh Dasuki mengatakan suk ben awake dhewe iku digambarke dikeki 24 peti dening Gusti Allah ten kuburan niku jejer-jejer. Nah, peti itu kenapa 24? Karena setiap jam peti itu kangge madai amal itu. Sama bisa gambarkan. Jam 12 sampai jam 1 sama buka, isinya apa? Nek jam 12 malam mesti isinya turu kosong ya. Mboten kenapa-napa. Jam 1 sampai jam 2 ijek turu kosong. Jam 2 sampai jam 3 ijek turu kosong. Engko jam 3 sampai jam 4 ijek turu kosong meneh. Jam 4 sampai jam 5 sampai bar subuh ijek turu, isine niku ula, kala jengking, macam-macam, ndak ada apa-apanya. Lain kalau jam 1 kita munajat, kita sholat tahajud, kita zikir, mesti isinya yang mewah, mewah. Nggih mboten, para sedherek? Monggo sampean isi dhewe-dhewe. Sampean isi sendiri-sendiri peti sampean, sundukul amal panjenengan ingkang badhe panjenengan buka wonten ing akhirat. Kita mau punya uang 100 juta, diambil 1 juta untuk membangun masjid, untuk menolong fakir miskin. Sama ditanya mesti, "Duitmu jek piro?" Mesti jawab jek 99 juta. Itu jawaban keliru. Uang jenengan ya hanya 1 juta itu. Yang 99 juta nek ora entek kanggo tlencer ning Bali, ning ndi, kanggo mangan macem-macem. Ya dijaluk karo anak-anak nggo kecek sak penunggalane. Enggak ada artinya. Milik kita hanya 1 juta. Subhanallah. Wong duit miliaran kok duwene mung 1 yuto pada hakikatnya. Yang lain itu akan diambil oleh ahli waris semuanya. Mula, apalagi diambil oleh ahli waris, diwaris karo anak-anak, anak-anak ora nggunakake kanthi apik, malah dikeplek nganggo macam-macam, susah gitu, Bos. Lajeng yang keempat, siapa perampok yang terakhir ini? Adalah orang-orang yang sekarang kita sakiti hatinya, orang-orang yang kita zalimi. Yes, dengan bentuk zalim yang seperti apa, besok akan menuntut amal kita. Ini menurut kulo paling bahaya maling. Dan itu pasti, itu pasti. Sadaqa Rasulul Karim. Atadruna manil muflis? Qalu al muflis minna man la dirhama wala mata. Yang kere niku nggih tiyang sing ora ndek napa-napa, Gusti Rasul, ora ndek dirham, ora ndek bondo napa-napa. Lah Rasulullah jawab, ora iku. Iku kere ning akhirat, kere ning donya. Aku ora takon ning donya. Kere ning donya iku sedelok. Susah ning donya iku sedelok, wis ora ana artine. Seneng ya sedelok, ora ana artine. Barang niku nek seneng nek mung sedelok niku ora apik. Mendingan susah tapi sedelok timbangane seneng sedelok. Kata Imam Ghazali, la khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Ora ana apike. Barang apik iki nek mung sedelok malah luwih apik barang susah Allah sedelok katimbangane barang apik sing sedelok. Niku ngendikane Imam Ghazali, ya rasional, masuk akal. Sebab kapan sedelok, kapan wis ilang yo ganti apike, nek sing iku ilange susahe, oloke ganti apike. Nah, seperti itu. Kanjeng Nabi bertanya kepada sahabat-sahabat, atadruna manil muflis? Pahami sahabat, wong sing ora duwe napa-napa Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi sing dikersakake bangkrut ning akhirat, mayyati yaumal qiyamah bi shadaqatin wa zakatin wa siyamin wa ya'ti qad syatama hadza wa qad fata al hadis ila qouli ta'ala fatul ila qouli rasul faturiha finna. Wong sing bangkrut iku wong sing sok ben sowan ning ngersane Allah, ibadahe apik banget, wis haji, ibadah jamaah sregep, zikire sregep, sedekah ya sregep, umroh ping 29 sisan ben sasi umroh ping 5 ping 6. Tapi yakti qad syatama hadza, besok datang ke hadirat Allah dengan membawa hak-hak Adam yang banyak. Dulu pernah misuh-misuh wong, dulu pernah ngerasani wong, dulu pernah menyakitkan hati orang, dan seterusnya, seterusnya. Semua orang yang kita sakiti itu akan menuntut kita. Di sana sudah la ndak la malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Wis ora ana sing nganggo tombok meneh, kejaba amal kita sekarang ini yang mesti harus kita buat tombok. Diambilkan kesalahan kita seberapa, diambilkan, diukur, iki nek tak jikuke ganjaran sepiro. Akhire entek ora sih. Salate, zakate, ganjaran entek kabeh, ijek ana wong menuntut kejelekan orang-orang yang dulu kita zalimi diambil, dibebankan kepada kita. Akhirnya kita itu faturi khafina. Kita dimasukkan, orang itu dimasukkan ke neraka. Na'udzubillah min dzalik. Bisa kita gambarkan, bisa kita bayangkan, bisa kita bayangkan andai kata besok banyak orang menuntut, sedangkan amal kita kira-kira digawe golek tiket swarga ora cukup, ijek dijaluki wong sembene kono. Mulane jenengan nek dirasani wong, dipisu-pisuhi wong, ora usah napa nggih, ora usah kepo lah. Kepo ki apa kepo niku? Ya wis ora usah kepo lah wis pokoke. Ora usah kuyam-kuyam lah. Miras-miras kita tanam amal. Kula niku ora jagake babak belas amal kula. Sangat kurang untuk masuk surga, sangat kurang. Tapi kula insyaallah di celengan akeh. Mergo kula niku dirasani wong rono rene rono rene. Kula kendel mawon, silakan, semakin banyak orang ngrasani semakin untung bagi saya besok di akhirat. Kadang gak sedelok wae, rasana sak kapok. Nah, niku para sedherek. Inilah yang saya ya untuk orang sepuh dan untuk anak-anak santri. Pada suatu saat kita akan mengalami hal-hal seperti ini. Kita akan berpikir sampai jauh seperti ini. Saya ingat dan pun Sayyidina Ali, almarhum mata ala ma alaih. Orang itu mati, suasana batinnya itu disesuaikan kalian ketika dia hidup. Apa yang disenangi pada saat urip itu nanti akan kembali suasana itu pada saat dia didatangi malaikat Izrail. Iki kados ingkang kula terangaken kala wau. Biyen nanti kula terangke, kalau kalian bapak niku tilik wong loro. Wong loro pun nemen parah sakite. Tangane niku ngeten, loro kok tangane mbek ngeten-ngeten mbek ngomyang. Kula tanggeti dateng sedulure niku, asane kok ngaten ngeten, enten napa? Nggih, niku biyen nek warase niku nek ngitung duit niku ngeten, 100, 200, 300. Lah, kula samar maneh, bocah-bocah sampean kan arep mati kok tangan ini iki apa? Biyen kerep duwe anak. Nauzubillah min dzalik. Nah, nggih, mari kita yang tua-tua ya kita persiapkanlah. Nah, pada saatnya nanti itu datang pasti, karena Allah dawuh nahnu naritsul arda wa man 'alaiha. Nah, terus ilaina yurja'una, terus pun ayat itu ngaten, besok akan dikembalikan semua kepada Allah, semua akan Allah sendirilah yang akan mewarisi dan kita datang pada Allah. Dalam Al-Quran, kulluhum ya'ti yaumal qiyamati farda, yaumal ya, besok akan datang pada Allah sendiri-sendiri. Sanak saudara tidak mau mendekat karena masing-masing rumangsa duwe tanggung jawab dhewe, duwe beban dhewe. Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Wa sinten sing hafal Quran? Wa sahibatihi wa bani wa ummihi wa abihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun. Yo, semua akan lari dari kita, anak-anak, sanak saudara, karena mereka akan mempertanggungjawabkan kita amalnya sendiri-sendiri. Bahkan ada keterangan besok ada orang tua minta itu pada anaknya untuk membawakan sesuatu di akhirat, gawan-gawan sing ngebot-ngeboti dosa niku, anake jawabe, "Wah, mboten saged, Pak, kula piyambak nggih betane abot kados." Jadi semuanya itu nanti akan bertanggung jawab sendiri-sendiri. Nah, kecuali tentu banyak kecualian. Kecualian apabila yang paling penak niku pilih awake dhewe niku bisa ditolong, bisa dinundukkan dengan para ulama, dengan para aulia, itu paling enak. Paling penak banget. Senajan ngamali sithik, ning nyatane kita itu mencintai para ulama, mencintai para kiai. Kata Rasulullah, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Besok orang itu akan dikumpulkan bersamaan dengan sinten sing disenengi. Kita kuatkan rasa cinta kita kepada para aulia, pada orang-orang yang dekat pada Allah, dengan harapan mugi-mugi besok ben kita saged dipun kembalaken wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, kula cekap semanten matur. Ah, rasane niku kedah Mbah Muni, wong kula pribadi nyuwun donganipun Mbah Muni. Nggih, kula dalu mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah. Salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya Allah ya Rabbal Arsyil Azim, ya Rabbal Arsyil Karim, ya Kashifal Ghammi, ya Mufarrijal Hammi, ya Mujibah Da'watil Muttaqin, ya Rahmanad Dunya wal Akhirah wa rahimahumma, irhamna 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 fi hajatina bi qada'iha wa najahiha rahmatan tughnina biha amman siwa wa hajatuna ya Allah an taj'ala auladana min ahli ilmi wa ahli khairi wa ahli ihsan wa alla taj'alahum min ahli syarri wa dhairi wa tughyan. Allahumma wa hajatuna ya Allah an wa hajatuna ya Allah al-uzma ya Allah an tuakhira hayatana bi husnil khatimah, bi husnil khatimah, bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah, nas'aluka ridhoka wa nas'aluka al-jannata ya Allah. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna wa anta taj'alal hayat wa anta taj'alal hayah wa anta taj'al hayatana waj'alil hayat ziyadatan fi kulli khair wal maut rahatan min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka as-salamah fi dinina dunyana ukhrana, nas'aluka al-barakah fi kulli ma ataitana fi umrina fi ilmina fi rizqina ya Allah wa fi dzurriyyatina wa nas'aluka as-sihhata wal afiyata wa tulal umri fi ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah yassir lana mutaba'atus shalihin wa adim lana barakatihim wal hikna fi zumratihim wa hadina hudahum wa ahyina wa ahyi auladana hayatan nafi'ah mubarakah aina ma kunna aina ma kanu hayata man tuhibbu baqa'a hayata syuhada'i was shalihin. Yassir lana mutaba'atus shalihin wa adim lana barakatihim wa alhikna fi zumratihim wa afid alaina min karamatihim wa hadina hudahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Aghnina bil ilmi ya Allah wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya mukhawwil al khawl wal ahwal hawil halana ila ahsani hal. Na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha wa du'ain la yusma'u wa nafsin la tasba. Allah anta tasma'u kalamana wa anta tara makanana wa anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana wa la yakhfa 'alaika syai'un min umurina faqbal ma'wiratana wa anta ta'lamu hajatina fa'tina subhanana. Nas'aluka imanan yubashiru qulubana wa yaqinan shadiqan hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabta 'alaina wa rabbina bima qasamta lana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ij'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wa inna sayyi'ata ma'al hubbi minka la tadur wa la taj'al hasanatina hasanati man abghadta fa innal hasanata ma'al bughdi minka la tanfa. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik anta waliyuna fid dunya wal akhirah tawaffana muslimin wa akhirna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyir rahmah nabiyyi syafa'ah wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wassalam walhamdulillahi rabbil alamin. Sedekah patanya utamipun dhateng Mbah Mun. Enten kelajengipun kula matur nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.